kapok. Wiyagane kapok ora. Sing gogrok mung demunge tok, liyane do gondrelan. Heeh. Piye kendangane iki kesel nek ngendang mesapek kok. Undangan biasa ngono kok. Lho kok Alah, senane maido. biasa kok nek kuat pirang-pirang bengi ampuh. Kowe wis tak omongi ket biyen wae. Ngapa? Ngendangi apa-apa ki angger manut aku. Mbok 3 tahun ki ora leren, ora kesel Mas Roni. Coba lah piye? Umpamane yen ning tawang ana lintang tak gendung dung dung dung. Iki ne gampang. Sliramu tak gendung dung dung dung. Dek jaman berjuang Tak gendung dung dung dung. anjur kelingan. Tak gendung dung dung dung. Wah lah mbok 4 tahun ora leren, ora kesel kok. Nek ana sing nanggap petang tahun kuwi. Ning nggo payu nggo ora kan. Iya. Heeh. Ayo nak. Ayo. Yen memaca Kok bali munggah? Adem. Oh iya. hamengkara Karpe dalang iki ra ngono kuwi. Napa? Sampeyan ki Sing pas jumbul, ngono. gitu. Jumbul terus karo jungkel ngono kuwi ya. Kuwi baru yang namanya jos. Tempo tibane pas bleng dadi antarane kendang karo jenengan iki iso anu. Aku Dadi kan- salto. Oh iya. Ya karang mau bar curhat karo aku, Mbak. Iki mau. Si Mbah Waloyo, Nduk, kowe mari aku genti lara. Lara napa, Mbah? Jiwa. Lah iya. Heeh. Iya. Iya tenan. Aku iki malah wong edan iki ngopo-ngopo ora kena urusan, aku seneng. Lah ya ora ana sarus iku ya, Mbah. Ora ana sarus. Jare tambane gampang. Apa? Ledan iki aku iki jane ya wis mari. Oh, ning Kancaku ki mbiyen ya ning kono ning rumah sakit jiwa, kono dikontrol kae? esuk-esuk ngono wis. Aku sudah sembuh buka. yo. Terus aku juga sudah dibuka. Dibuka. Lah aku kan yang ngomong sirkuar tak lagu sing apik ngono. Lagi kepi. Aku masih seperti yang dulu. Kunci menas. Jane wis mari. Kajane wis mari. Jane wis Olah mari. kleru. Karepe lagune sing luwih apik ngono. Jane lagune pulangkan saja. Ngono kok ya. Ulang nganti kon di omah. Lah. Lagene kok ya mbokne nek kono bae rasamu. Lek digawa rono ki mergo ra ndek omah kuwi kok. Andane kok. Heeh. Ayo. Iya. Mbah. Kembang wae Ayo. Kesetrum to cangike. Setrum. Arep jenggleng. Heeh. Ngono. Lah ya pas ngono kuwi kendangan ki ngono kuwi. Ya. Ya arep kesel ki isih kuat ki mau sambat karo aku ngendang. Jare pas ora sandedak nyekeng ngono nek mbak lu ya. Ngapa? Kok caceng apa kok kaya nyepelekke banget to sampean, Mbak? Ora ya apik kendangane ning Lah biasa. nek apik iki kudune sing sumeh, ana muni apik karo mecucu. Meri, Meri. Iki juara pengendang terbaik lho iki. Kaya ngono kuwi. Lah iya. Coba Ora usah tau nyoba, aku wis tau nyoba gegeden tak balekke. ora kok lek sampean maido Ora. pengendang iki lho. Pacitan. Pacita. Yo. Sarwi. Mau. Wah, gugu karo aku kepenak to. Tak
ndung kepenak kowe pol ngono kuwi tenan. Angger kowe gelem ngendang ngono kuwi tenan esuk mesti diparani karo dokter rumah sakit jiwa. Iya, ora iki isih maido karo pengendang kuwi. Panas. Ayo. Ora trimo. Panas. Jare wis mari. Lah diwarahi Mbak Iki tembang ya. Wah, mbok disaduk. Bola-bali ya sakit jiwa iki. Lah iya, diomongi aku ki sakit jiwa nek gur ngono ora apa-apa. Ya ora jumbuh karo jenenge. Apa? Jare Waluya ning ora. Wah, lah waruya kono artine kok Apa, Mbak? padake. Wah iki wayah lu ki luar ya bebaya sak wayah-wayah, luar sego bebaya, sluman-slumun slamet. Ning kok sakit jiwa. Pret nek suman-sumun slamet. Apa? Aku medun kok mobil jungkel ngono kok umuk. Lah ketekne apes. Rumasane gur mau tok to. Apa? Lah kenapa iki barang lho, Lek? Apa? Tiba yo. Lah ketekne alangan. Apa terus alangan terus apa neh? Antene kok Waluya. Ah elek kuwi jane. Mergo lek kerep anget awakmu ki kudune jenenge dileh kok. Apa? Kenapa? Kudune Nek kaya aku undang-undang ini kan penak. Apa? Waluya neng di wala. Nek wis suhi ning ndi su. Ya ora ngono jipuke iki. Jipuke mburi. Wah, jupuk mburi ya gur. Aku mau kaget Mbah Waluya munggah. Wiyaga kok agek munggah iki. Oh, Mbah Waluya. Padha banget seragamnya. Ki Mbah delokke padha seragam. Lah niku ra turahane nek kanca-kanca niku. Mburi niku tambalan kok. Lah dalah mentok. Jan senengane kok gugah lho. Ayo. Panas Nek wilah miring dibenake sik ya. Miring barang kok diembat. Jadi cler. Tweng nyolok cuatok. Ya. Panas udan. Oh, dan panas. Lengaleng. Wah. Kelingan nek eling-eling saka Gunung Kidul. Soale sampe gunung kowe kaya ngarit. Ayo Le, aku wis kebak. Aku Gunung Kidul banget kowe. Iya. Capek. Gunung. Natan. Nganggo Juli, halo. Kalau sono sing ngenteni penggemar tekek. Pripun, Pak? Tekek lorek? Iya. Tekek lorek sedaya? Mriko nggih. Pakai penggemar tekek kaya. Tekek lorek kabeh, Pak ne. Nah, aku romansa aku anggar kepethuk wae. Tekak lorek, aku yo. Iya. Mancane aku ki tekak napa piye? Tekak semene iki lek lembek kengkeng piye kok. Ayo iki pamundhutane parikan wae ra ketang rong lari lah. Iya. Wis ngemuti wedal gandeng iki bengi nggih. Pokokipun ingkang krasa adem ya monggo kebicarane. Kemulan. Kemulan apa lho Kyai Kakung, Kyai Putri iki nek kademen kok kaya ngene iki. Lah ora kok sedakep. Lah pusat panasnya kan beda-beda. Oh. Nek Kakang pripun? Nek Kakung. Ora kok ngono, Mbah. Lah ngempit tangan kan anget. Lah kok kono kuwi panas? Iki kan tangannya anget. Ayo. Lah iya. Wong wedok kan pusat panasnya kene. Kene piye Kakung? Kene iki. Lah iya apa kono kuwi panas? Anget. Nek rak ganjel, iya. Lah ya tangane. Nek aku ora percaya nek kono kuwi anget. Ora percaya? Heeh. Rene yo. Ayo. Bukteke. Ya ora ngono kuwi kok jenenge wong urip ning alam donya iki sing apik wae. Iya. Wong urip ning alam donya. Kadalah supre. Iya. Tekek lorek ndase ireng ngarep wis tuwek isih iso ngarit Ngarit. mempeng. Ayo. Satu-satu aku sayangi. Iki
iki gampang banget. Dua-dua sayang saudara. Tiga empat saya kerabat. Empat lima sayang semua. Malam ini ayo lelean. Kena tiarani ala tirakatan. Sinambi nonton pentas wayangan. Iki kena kanggo hibur. Dulur kabeh padha ngumpul ya dadonga supaya kabul. Kabeh padha nuwun Gusti mugi tansah pinaringan ingkang pinunjul. Katur para pamirsa adongake kabeh bagya mulya. Sugih rejeki panjang yuswa kabeh sukarena sing digelar budaya Jawa tilarane nenek moyang lak kita samya mula dulur iki ayo padha lestarekno supaya saya suwe lak ngrembug iki ngono lak sopan santun mesti dijaga ngelingi sing digelar dulur iki ngono budaya Jawa. Sing penting ndedonga kabeh sampeyan harjo arep seneng-seneng aja nganti ngliwati bedreng bungah-bungah aja nganti lengah suka-suka sing kudu waspada sebab ana tetembangan ayo eling dulur marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan bondo donya iku yakin dulur mung titipan derajat pangkat panguwasa ngono mung sampiran. Mula do eling kabeh yuk awake dhewe iki tansah nyuwun nang ngarsane Gusti Maha Agung pinaringan yuswa panjang lan bermanfaat. Amin. Ayeuna. Yo. Matur nuwun, Mas. Caping gunung wis dipinangkani. Ya. Mau sing tiwul Gunung Kidul mau nggih, Mbah. Heeh, Mbah. Tiwul Gunung Kidul mangke. Monggo kanca tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul, kidul gunung. Iya. Tiwul ngono gitu. Mangga buka dicaoske piyayi payak mriki nggih, Pak. Nggih. Mau pamundutan. Tak pikir sampean lali mas. Rasa pikir Karo aku jeng gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Atlata ngayo jasa wetan bantul. aseng gondang adik keplek lan diwul. Iya. Batu-batu lintang apa? Batu kapur. Batu kapur. Babagan seni aja maido. Magasan kondang, magasan wesor. Yo. Ya. Ngeko kepapane para wisata. Saking apa wadi mas. Saka ora bakal kucimu. Oh ya. Sinten mas agak dobrae. Campur sari ndok saka gunung-gunung kidul. Dewa mas gunung kidul. Sing mesti pulang terorane
ngono eling-eling panggonane dhuwur tratang ayo sak wetan Bantul sing gondang adik kaplek alan timbul awado lintang opo watu kapur babakan seni hojo maitu wakaseng kondang wakaseng mesowor mono kabeh papane para resot saking apa wadi sampean rono sak keluarga tak jamin ora bakal aku cima oh ya sinden mas agak dobrah campur sari nduk saka gunung-gunung gitu meski mulantor orang pisan kan baron lan kuku iku mono kabeh tenan kene para papan gawe sotong saking apa wadi ora percaya sampean rono tak jamin tenan ora bakal aku cima oh ya sinden mas agak dobrah campur sari saka gunung-gunung gitu ati mas gunung gitu asal mas dipolan orang matur nuwun Mbak Disuwin. Ya. Kita neruske lakon sik wong lakone dawa. Nggih, monggo pun lajengaken. Ingkang baken biasane ngono jenengan. Nggih. Namung matur wonten ngasanipun warga ing Payak matur sembah nuwun nyuwun pangapunten sedaya kekirangan pokoke 4 terus 5 lepat nyuwun pangapura Pak Ari, monggo Busri nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Monggo jumuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya. Matur nuwun, monggo.